lho pemirsa. Nang tah cilik iki. Cilik. Dia juk tuku iki. Dia tuku es teler, aku es campur lho iki lho, Mak. Yo iki apa nah? 17.000. Saka oke Marku. Mini Sari. Kreseke lho kok terus diben bluwader. Ya, Mak. Tuku iki. Gak enak kuwi. Iki tuku loro gratis 1. Mana tuku Spaghetti. iki aku. Delok. Beli 2 gratis 1. Anduke sapa kuwi nang dingklek? Dilipat eno. Udung. Makanya kan wong wis seneng sing gratis-gratisan wis seneng. Makanya tuku iki. Mana nek? Oh, iki mah delok nek di. Astagfirullah. Delok ya. Tuh dituruti. Tutu yo. Ndak wae. Ngono mah kenapa, Mak? Takoke Mak aja. Mah, aja mbok baleni lho tenan lho. Kenapa wi mau wi? Aku gak roh kenapa. Ada jalan bisa. Ada jalan. Jam pira wi ke, Mang? Hah? Jam pira? Jam pira? Bisa kondo mah kenapa? Aku gak roh. Kondo. Aku sego goreng. Iki widui pemirsa. Kondo poso-poso lho yo. Widui makne. Ora. Iya. Iso beduk ora beduk ah mokel wae yo. Jam pira wi, Mang? Hah? Jam pira? Mbah sekolah. Bar kuwi posone. Enak bulan. Enak dolar. Halo. Pak. Wes wi. Wes lho. Sama saya Pak delok. Iki lho sama iki. Aku masak. Lagi gede. Sanggo swarga. Regane murah. 17.000. 17.000. Itu gedene ngene. Cara ngene. Ya Allah, ping 50. Ya Allah. Cara ngene. Sekali mampu iki kan? Lah sego lagi masak. Aja iku lho, wis mampu kuwi sego gorenge. Rene Pak, ngerti Pak. Aku laporan ambek aku. Cuy. Wong ora poso kok iso ngekiri buku. Balik kamu. Di ngerti darani netizen tenan. Kowe aja muni ngono le. Iku pasane tenanan iki. Di iki lajune wakeh. Ini padahal kok ya iki. Tukune padangan. Padangan. Apa iki? Itu kan tambah ini kayak. Oke. Ini saung. Apa? Hilang. Sampai segone. Saya mau. Jangan jajal ini. Orang ya. Wes. Gak perlu masak. Wes beli perlu masak. Ih, Ben, saya bergak entek. Makanya juga beli. Ngolah iki mang duwe. Iya, itu bikin dijual. Kawan ini bisa ya. Iya. Kan jeruknya jadi coklat ya? Jangan dulu kata jeruk. Bismillahirrahmanirrahim. Aku kan jadi iya.
Mbak. Oh, dari anakku. Halo, tadi apa? Enak. Ora dibakar iki lainnya ya. Mantap. Enak pemirsa. Alhamdulillah pemirsa. Lajian iso nukokno iki jadi nukokno iki mah dekne iki mah barang Mas moro ning gaweane memang ono. Akan tajak rono. Lah milih. Dia milih iki. Terus be iki mau iki tak pilihno terakhir iki iki tak pilihno. Kan gua mosok untuk usi tok ono gua mak Pak Era melok mangan iki kan mak Pak melok mangan. Iki mah terakhir aku pilih. Oh iya. Kan aku pas nonton barang iki roh iki pemirsa. Beli 2 gratis 1. Akhirnya gak ada sing abang mari. Akhirnya ya kita tuku. Lumayan tuku loro untuk siji. Tuku loro untuk siji neh. Tambah siji. Mak. Kene lah melak nyerbot ki lho Pak, melak nyerbot Pak AC. Hah? Ini Pak. Oke. Ayo tindak aku Pak ambek Mak. Asal tindak Mak. Kenapa ambek Mak? Iki lho, rotine nek Mak. Iki rasa blueberry kabel. Iya, mbah gak arep beda-beda paling berkotak iku. Bisa sena ada. Ini Pak. Kaki. Ini abon terakhir larang orang sekali pemirsanya abon. Makanya aku ndelok kok. Kone 3 selawe. Iya, kapan aku toko Kemang. Oleh itulah sewu. Lo aslinya menang nyeruput. Aku orang bilang apa? Aku ora bilang apa-apa. Goreng sopo gitu. Goreng sopo lah kowe terus aku mulai awan yo kenyus balik neh baru Korea kok. Aku ning omahe Angsi terusan mulai. Potong loro ini. Well, Enak ora? enak esok. Es meradem ya. Rasanya ya enak kan banyak. Para jeru nek ngono para jeru nek lah. Jeru, sedot seruput. Jajal cepet. Iku campur ke jalan. Kalare. Iya kan ngarep kan makan bersama. Lho rotene. Wis ngasasin iki. Iki juwi ya iki lagi. Iki jerone saya isine neh wis enak. Santas gak doyan asin. Tapi asin nenek kene ki enak. Iki sembutan ki iki lagi. Pak entuk tukaran. Oh, coklat jerone nenek. Ini beda-beda, Mas. Iki yo putih-putih ki lagi. Jadi iki asin lagi malah enak rasane kok. Kita ambil rapi, Pak. Bayani ngono.
Bayani kowe. Namanya kan jadi. Nah, masak pemirsa. Bukan kampung tuku. Duluan sih ning Surabaya. Bantu didol ya, ya, Pak. Hah? Udah nih, cukup semono dhisik wae iki mau nyenengno pada mau kata video lah ya pemirsa pas hasil apa pas golek iki mau takjil yo golek takjil sih bener tuku takjil wes mae pae mandumi duwi mandumi aku mandumi lho bayaran pertama saka Oke Grosir tinggu yo gak dicacah jenenge pemirsa tinggu tuku Orea jare wis Orea iki urusane masing-masing Orea Iya. masing-masing ya wis pemirsa yo iki ape buka sik kabeh sik dicukupi semene wae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mae mohon dimaafno. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat berbuka.